Lir tandure sabar ndalangi toh. Aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Ya. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nek kok didikan ngono to. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Sinden lainnya toh. Enggak. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nek gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang tak masih banyak yang Agni tahu. ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Sri Handoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora ada aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk to. Suwirang ini to, Pak. Alah. Bukete. Heeh, lha iki lho buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ram lho kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang guna aku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyaknya. Ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit kok ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari So dimbruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya, gini Oh dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, juga. Miskin kok mending tau dijajah-jajah dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. Enggak ketok lo enggak rai matanya aku. Enggak belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan dulu. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya. apa? Ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa?
Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana Mayangkara? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Dewa Tresno Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek. Oke. Siap. Monggo Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepot lagi Mas. Miku Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tegak aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari Bu Winter. Ya. Ya. Oke. Ya. Yuk. Untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayang penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresno untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Bakal tak lakoni Kemang sawiji sing tansah tak gemi kudu sabar lan tetenangan teni yang mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang Dewa Tresno. Ayo maju ya. Ayo. Gendong mo. Gendong aku. Menyapa masyarakat Nganjuk. Wis kedatangan kelangan teni ndika laga tresna nanging lara-lara ati iki saya ora komat aduh mas apa kudu Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene tatine. sing Asik. duwe sik kae sapa ya sing duwe sik kae sapa ya Mbok. Hey. mana janji dan sumpah wingi tanda tresno sahidup semati Pengen aku weni seputara bakal Kemang sawiji sing tansah tak gemi kudu sabar lan tetenangan teni yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang Dewa Tresno hanya nyuwun marang Dewa Tresno. Terima kasih. Terima kasih. Yo kembali. Gendong ukur kene kok Sampai kon gendong. dhuwur.
Oh iya, ayo bareng bareng. Gendong kuwi lho jare ben. Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Wong Mas Akbar sak biting kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Heeh. Wes, ayo. Sudah. Ayo. Ah itu ditampa. Iya, saya tampak ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Heeh, Iya. tak munggahne Mas Komet Mas Dodok. Heeh. Pra layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk. Monggo, Mas Komet. Yuk. Matur nuwun. Cek. Waduh. Ya. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodok. Selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Waduh lha iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak puwe nang. Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing
mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro-moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih. Lho kuwi sapa? Antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Heeh. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra nduk galak to, Mas. Heeh. Bakul blonjo. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong dina Termasuk mesra wae. mesra, ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa nek ra setuju? Nek tanggoku ki ya Piye? dalang kondang ya luwaris ra depo Heeh. dalang lokal-lokal. Heeh. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane ora leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora Maksud- kopen. Dadi anak pang piye to kowe iki lho omonganmu kok Mulane- ya kono ah. Eh? Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho to, Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih, saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin. Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih, Iya. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho, Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka, Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 Nggih. mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku kowe. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri, sapa ngerti engko nganggo i ngono. Bae ora. Ora nganggo kuwi kok saiki Ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Udah Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Ha-ha. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif, korupsi, kolusi, nepotisme. Luar Jauh. biasa. Tepuk tangan untuk kota Nganjuk. Oh, no. Nggih. Kuwi 0, saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar Amin. biasa. Ngono lho. Terakhir Terakhir pitu. 7 mempunyai tujuan satu yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Cina. Dinawi amin. Allahumma Amin. Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak? Pak PJ Pak PJ Bupati, menika Ketua DPRD wau nggih rawuh, Nggih, Pak Kajari rawuh, nggih. Pak Kapolres rawuh. Oh iya. Kuwi cara mbiyen ngono. Oh iya. Apane sing ngedusi dalang no bae.
Ora wi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Ah iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jokandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara mbiyen, ngono Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh ngono Mak. Mergo hambudaya ya Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya, iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit Nduk kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mas Trip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya, kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane yo Bawira. Heeh. Iya ya Mak, disumbutke. Sumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sampai
sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu limang waktu kanggo brasta mungkar Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan. Iki kepara mau lagi rawuh. Ora ketang sepatah dua patah kata. Tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo Pak, waktu dan tempat kula persilahkan. Duduk. Monggo. Son Mas. Monggo Pak. Matur suwun waktunipun Mas Dalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya. Yang saya hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk yang masih hadir hingga malam hari ini. Yang kami hormati seluruh OPD dan yang saya hormati Pak Dalang, Mas Dalang kami menyebutnya, Mas Akbar Alamsyah, matur suwun. Syahalam Pak. Oh Syahalam, mohon maaf. Nggih, mboten napa-napa Pak. Kayaknya saya grogi ya. Waduh. Pak. Kok ora mau-mau? Kan telat toh Pak. Oh nggih ora apa-apa Pak. Ya, iki friend kabeh kok iki ya. Iya. Yo nanjake para bintang tamu. Tak durunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung. Dik niki tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sepatono kanggo pemanasane Dik Niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Ah
Oke. Maafkan aku bintang ya. Oke, ora apa-apa. Kesusahan Mas Aryo. Anganku ngambarakan nembus meka Kangitang lintang sasulo padang rembulan tak gale yang nganti si pancerino tak titipi kidang tagat jantong lalu ngitan lung-lungan kang rerambatan kamu serang ranggat jiwanya tak kirimi layang kitir tak sampir ki angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir dina wengi wayangmu beda hatiku Sikir saumpama kapan bayangku bisa gegap lintang rangkelintang rembulan aku sabar kuatir namun tercapai sakar makaring ngono harapan sangar ralangan mau mama nangga tumiti sing tirta anggena lesi longka-longka ketika Tepuk tangan untuk Deni Ken Salindri, Bolo. Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Deni Ken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, kan aku Apalagi sakit? sakit, Oh. butuh obat. Wah, iki. Kamu Lah, bisa ngobati nggak? apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicucruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek Wong tuane. wong tuane kan dicucuk. Ngono lho, Mas. Mosok dalam kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa mengene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Iso nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah ini kayaknya dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Poti sampean dong. Oh. Lek Akbar ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dek Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok yo ning rasaku kan yo malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal po gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok?
Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya iya, ya. Tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo nggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya tapi nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ora karo aku mosok ora maem ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no ning grup Asta Pratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lho tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya mbok sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno lho Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum ya kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ambunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngamur. Salaman sik. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut ya. Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemek jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemek roh jarik kuwi kudu piye ngono maksud aku. Halah jari kita lo sama. Ora iki ora bedano kok ya. Oh iki lek kuno kokne kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Tumplek. Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya nek aku nek gak nek aku ya mbok. Malah gayamu. Au. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa